Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomono. Ayo sirnakno aku legane ati. Get kang dadi pikirmu sira kadangipun Kakang nggarap Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang bakal angkatipun Kakang ana ing praja Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa ingkang pungkasan kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun yen to angkatipun Kakang iki mengko prapteng negara Ngastina Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendraprastha sakjajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to Ngayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukuhi marang Ngastina lan Ngendraprastha sakjajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu.
Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos ing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ing angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa perang ageng menika wonten pinten? Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya angka 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wonten ingkang kelakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? Siji ya kuwi pamuksa. Pamuksa iya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngastina mungsuh raja buta ing pringgondane ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa ing angka kalih. Angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsuh Nalendra ing Mantaka Prabu Niwata Kawaca Siadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandhita Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsuh Nalendra Diyon saka Nyemai Mantaka jejuluk Prabu Niwata Kawaca. Menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe. Ing angka 3. Ing angka 3 kowe biyen melu. Menapa kula nderek? Lho kowe melu. Menapa Koko Prabu? Winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semono mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anak Kusamba disebit-sebit nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Rajatrisna kuwi sinebut Gojali Suta. Wonten ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu menawi tila mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon. Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah. Lahir batin sagah. Mara saiki nek kowe pancen sago dadi kusir apa to pakaryaning kusir mara gage matur marampun Kakang. Setunggal jereng renting. Kaping kalih ngudak dedak, kaping 3 makani kuda. Setyaki wonten timbalan. Apa ing mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa boga nanging bakal angkat ing Siadi kalawan pun Kakang Prabu negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Siadi mau katandha sarta Siadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara. Liripun kados pundi? Kuda tinarik cacahe ana 4. Wernane abang ireng, kuning lawan putih. Mriki saperangan kuda mau wis padakna yen to playuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang. Setyaki yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing 3 mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh, bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu menawi tula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina. Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran pun Kakang manjing ana wahananing Rataya budal marang negara Ngastina sebawi kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati.
Serikat lambang rata tan Pandara prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja pusekan kang pratangga ing lah menika ta warnanira Dityan Alendra ing Darawati awujud kreta kencana awasta Kyai Jaladara nadyan kreta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para Jawata nenggih empu anggon jali tuwin empu Ramadi nggenya mandhe wonten luhuring Megamalang pramila datanama mokal lamun sedaya piranti sarandunging kreta dudu salamaking wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedhingan kreta winangun pagedhongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedhah linangsih sutra maneka warna marmo lamun kinari lumampah bantring rata mongko katiuping samirana rembyak-rembyak kaya angawe-awe pagedhongan kreta linurupan cindhe wilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara inten jamrut hergeni ingkang kinarya perengganipun siraping kreta sisih ing Mina Jaladri Wilayan kasrata ing Basanta Yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung wengkuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan sanginggiling pagedhongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene mendhating roda mahanani membating raga Yayah Sanghyang Nagara Jawarsa nganglang bawana kreta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama Kyai Bropuspa asale saka jagat kidul peparingane Sanghyang Brahma daya pangwasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sanggya para rewangi ingkang ireng nama Kyai Sukanta asale saka jagat lor peparingane Sanghyang Basuki daya pangwasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sanggya para rewangi ingkang kuning nama Kyai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghyang Maya Darbi Kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sanggya para rewangi dene ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa mabur ngayomi sanggya para rewangi awas sampet busananing turangga apus buntut Pusparaga lapak baludra rekna cineplok-ceplok rukmi pindha sekar duren tropa ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompya kapindha sekar gelagah pramila lamun lumajar soroting Kabagaskara gebyar Yayah ndaru tetarungan kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih lamun pinuju lumampah lelewaning kuda njalari krincing ing kumrempyang pindha cara balen dasar turangga catur padha sektine tur tautati sinabetake ngran Madyalaga sisip jemparing nusup kukusing Sendhawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan panongsa uga wis sinasmitan mapaning panggonane dhewe-dhewe Sang Nata Sri Bathara Krishna manjing jroning pagedhangan rata panongsa ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara wulung depa angayang yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul punang cemedhi turangga mulat kemleting sambuk pindha sakala kuping jepiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar suku mancet duna dungkap panyambuking kusir ngopkok gantaning tuga mamprong Yayah prabancana mancing ana ing Mantaka
ngaturaken dewe kramanira kang kumitiraning asta Kang Kyai Jaladara pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kencang lari dayang pak-pong bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Narayana kita ngaturke bekti kalawan panjenengan ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Kresna kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna tak tampa pangestuku tampanana iya kula pundhingga jimat paripe kepareng ing wayahing Ndarawati cumadong dawuh menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angendelaken lampahipun Kyai Jaladara. Lah iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Rama Parasu dina samengko perpeki kalawan jeneng kita awit jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta ing negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi Ngastina lan Indraprasta. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun dene yen pancen Duryudana iklasake negara Ngastina lan Indraprasta bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka padene Rama Parasu iki mungkin arya paseksen bakal angkat kita minangka duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Tatkala narepa kritula mekaten menapa mboten langkung mrayogi pukulun Bathara Narada, pukulun Bathara Kanwa, pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sakrata kalawan ingkang wayah ing Ndarawati. Lah kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula kang sengka kuwi yen keparengake ulun nunggal sakrata kalawan jeneng kita kulup Nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kalawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Njabel negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Monggo pulun aturi manjing telenging rata wonten mahananing rata. Iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggal sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki, Nger.
Kakang Bododenta miji lawan kadangmu Murdaningsih. Mesti wae kaget sing dadi atimu. Wiwit budal saka Goring Tulilaya, sira Yayi mung tak jawil. Ginanyawesake titianku ya kuwi Kyai Murdaninggung. Nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah. Ingkang kinarya jaga negara ing Tulilaya sabab ngertiya. Yen to wektu dina iki pun Kakang nampa nawala saka kadangku Reda ya kuwi Nalendra Ngastina. Prabu Duryudana ya Kakang Prabu Jaka Pitana. Yen to wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula pun Kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajapku. Enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males ngudi tuwa lara wirang karo Pandhawa. Ingkang wis misahake Bogadenta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono Kakang ya, mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yai Murdaningsih tak muktekake ana negara ing Tulilaya. Mula tak jaluk kanthi banget belanana pun Kakang nggonipun Kakang bakal mbelani kadangku Reda ya kuwi Nalendra Ngastina. Dawuh pengantianing Kakang Prabu, aku mung sadurma ngestu padha. Ingkang sabanjure aku nyadong timbalaning Kakang Prabu Bogadenta. Hayu, wong ayu digelak lakune prapteng nang negara Ngastina. Aja nganti kari titianku Kyai Murdaninggung. Yen pun Kakang Siadi lan Kyai Murdaninggung samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadi lan Gajah Kyai Murdaninggung. Yen lumrah kaipati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono Kakang ayo tak dherekake budal negara Ngastina. Ayo. Kyai Murdaningsih, Kyai Murdaning lak titiane budal negara Ngastina. Ayo Kakang ndak dherekake Kakang Prabu Bogadenta. Pandrah ingkang positorum Karing bawana langgeng. Atmajaku nggir, anakku wong gagah, wong sentosa, rawan. Sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi raharja sapraptamu Bambang Rawan. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban. Kepareng kula ngaturaken sembah
Sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janadi. Iya. Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha raja sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala. Aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suk-sukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ingkang wis kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawuh. Mesti wae sira kelingan. Duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane Sukarembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Baka. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Baka. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukarembe ya ing padukuhan Sukarembe kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukarembe kene wong atu Amursi Janadi sak kulawarga. Mula gandeng bingung ngrasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong daharing Prabu Baka. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Gaka dadi panganing Prabu Baka. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunthi lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunthi Talibrata, Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi kurban panganing Prabu Baka. Malah bisa gawe sirnaning Prabu Baka wekasan para kawula sak Ngeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Baka ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring ngadhawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunthi lan para Pandhawa. Merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunthi ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunthi besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ananipun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukarembe kene marang sira Bambang Rawan. Lilakno wong tuamu budal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa. Ngiklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun mestinipun paduka Kanjeng Rama boten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng sugeng paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh ala-alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake luwih-luwih bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunthi Talibrata tetel kabrahmananku.
luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake bebasan sarah munggo ing layutan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane aku urip ana ing alam donya mula kang sangka kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba ikhlasna wong tuamu bakal marap ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pangareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama menawi paduka bidhal dhateng negari Wirata, esthi ning manah kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinarya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun menika Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang mboten saged netrepi tembung putra miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Esthi ning manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawur kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kaliyan paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu ing atase kowe isih enom nanging kowe ora gelem nguncati lawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ingkang mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik Yayi Janadi Kakang Sagotra kepiye? Oh, saktenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo enom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng boten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagotra, yen to kabeh katelune wis padha manunggal dadi siji, mundhak dadi pangarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagotra budhal lumarap ning negara Wirata pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu.
kepapat bawat nyobentar kepapat nyomungging ngaloka wah jagat dewa bathara jagat pangestu mandhek lakuku ketemu karo sawijining brahmana nyandang cara pandhita Penembahan kowe kuwi sapa pendhita ngendi lan sapa peparepmu Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni dumawahing tawang towang sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula nami kula pun Resi Janadi kasinggihan mekaten saka ngendi kula saking pertapan Sukarembi menika anak kula Pung Bambang Rawan ya anakmu Bambang Rawan inggih kasinggihan mekaten menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungake Nalindring Turilaya. Kadange taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana aku Prabu Bogodenta. Sinuwun Prabu Bogodenta ya. Ngirit wadyabala segelar sepapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angraka wonten ing jedharatan. Panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Janadi wonten timbalane ngadhawuh ngertiya yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi mongko kadangku Sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sakurawane mungsuh para Pandhawa aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Jaka Pitana mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh tak budhalake saka ing Turilaya ing cipta mung bakal sakbiyantu kemenanganing para Kurawa mekaten sinuwun ya lah saya tak takon nelonjong bata lakumu wigatine apa nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kaliyan kula menika lampahipun ngalir kaliyan ngidul lho ngalor ngidul piye? Sabab kula budal kaliyan anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kaliyan para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kaliyan para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun, kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Eka Cakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kaliyan para Pandhawa mila dinten sakmangke badhe kula saur supados sakmangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih nggadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sakmangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sakmangke sasamunipun kula dados tawuripun para Pandhawa. Pandhawa saged ngukup kamenangan nyirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Lat-lat kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogodenta. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindra Ngastina Kakang Prabu Jaka Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bogodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa. Ing wis misahake Bogodenta karo dulur-dulurku kabeh para sata Kurawa. Duk nalika ana lakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku.
ora lega rasane atiku ning Prabu Burkotento yen to durung ngokop getih para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita Gunung Cumalena ndrewili kok grojokan nyerwetek kaya betet sewu nebo Pantegalan. Kowe arep gawe kemenanganing para Pandhawa. Janadi. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora usah dadak gawe kemenanganing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar pira? Yen perlu kulawargamu sing tok tinggal tak uripi 7 turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Jaka Pitana. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejagesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabaya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kulawarga dipun gesangi 7 turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi sinebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula mbenjang menawi sampun pinanggih kaliyan ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Pinangono. Ora minggat tunggal kula mumangke. Geleng wipanos maning jajalanet kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajamu mati dene obat kowe. Weh! Burkotento. Waduh. Oh. Mati ya. Oh. Oh. What? Kekuatan barat mati wah ayo kamu lekane hatiku Bambang Rawan nggonmu mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibyasura sekti kalintang ingkang putra boten saged
nrenggalangi kridanipun Sang Prata Prabu Bogodenta. Lah dalah. Mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kuduna pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodenta. Kakang Sagotra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah patirip lan para Pandhawa ora sang ngladeni Nalendra Prabu Bogodenta. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata cah bagus. Menungso ratatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kulawargane bakal tak tanggung. Lah kok meso mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Walah dalah jebul menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahake pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalan nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Ya. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Jaka Pitana supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Miat langening kalangwana gelar pandhahan mon. Bapa Bendara kula Den Ndara Janaka. Kula wis ngerti. Kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar
utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa, ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah, mboten musik. Niku kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jeleh. Wis apal. Anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus, napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah? Mangendika nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan. Mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejelik. Nek sing salah Petro, mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong, kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendara kok ajar salto. Niku nek mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok salto iki ngopo, Gong? Aku anu dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula perang iki nek ora iso salto, ora iso gawe reking penonton. Ndara ngopo ya, Gong? Mendok nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Lho. Hidup madang. Sirahe kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Oh. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mongko satriya kondang kaloka. Satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampean sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngoten. Kula entuk kaya ngeten iki. Lho dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngoten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lan curing bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah.
Apa sing ngekaki rejeki mung kene tok piye? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka ming dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ah, Petro nek iso. Ah, iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong menengo ora? Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat, tobat. Nuwun pangapunten Pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Eneng apa? Kanjeng Rama ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Pawan Sengkuni, wak toyo jasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca cumadung dawuh, Paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Nene. Ora rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa ya. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongaken lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketa barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringono dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketa samangke kula saketa sebatas samangkenipun saketa mantene matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Duh aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men. Nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger, saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya. Ndara Janaka ki nek wis ning Madukara, lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Sri Kandi nganggo arit cengermu. Nggo cuthik cetuk. Rikmane sing putih dijabuti Ndara Warasembadra, pundhake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ngladeni wedang Betari Dresanala pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek ngoten terus. Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora? Lho, sangu headset aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau bengi ra ana wong wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali.
Ana neno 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 eno sae tatose dua lolo wis kangelan dipaitu ya lah gembus piye ya lah genduk dudu gembus dudu uang dimen bersatu riri kantor kawat Boyolali pedhot neng kalasan sumedhot weruh dilasan tirana satirene tak jawil kena janggute ayo dibaleni ya men riri kantor kawat Boyolali pedhot neng kalasan wus buang neng blumbang ora mangkel wah uri apa itu reng neno enak tenan lho ndara wis klecam-klecem sing klecam-klecem cangkem kowe oh mula matane dipenerke mata kok kera delok lambe kono ya sing ketok lambe kene ndara kok tasih tetep kendelan kewolan ndara gagal total truk nyerah aku nih coba aku tak sik ngelipur penggali ndara nek kowe mau apa reng ular kambang aku arep ndara iki janjane senengane ora ular kambang. Apa ta? Sinom Parijata senengane ndara mongko larase pelok. Lho. Sing lho iki apane kok ming ngene kok lho. Iki apik tenan. Oh ya tergantung nek pancen kowe iso gawe lejar penggali ndara kok. Neno. Kuwi ndara nek nekar mesti ning taman. Karo dolanan iwak koi dicowak cawuk kae banyune cuwuk karo nembang. Oh, aku malah rung tau menangi Truk. Ha kowe ora tekan jero nek dolan ning Madukara. Rungokke. Neno. Wah, aku apal kuwi. Waduh. Tenane. Mula dolaku tama sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mumpluk mlumpuk kok mumpluk ora mlumpuk kuwi lambemu kuwi dilapke gah anak ora ngabekti karo wong tuwa. Kon ngelapi umpluke bapakne ora ki. Jijik. Ora ono to? Ora ono. Saduk mencelat ora. Golek nggon sing delik ra mung arep merem to. Anjen cah ora tatanan ben nang wetuk nang wae rasa digugah nek ndara tindak tinggal wae. Rangku Bagong malah ora mbeborosi. Kancane es sak gelas ya kono 2 gelas. Kancane mangan gorengan 3 ya kono 8. Boros e suwe-suwe. Oh, keng dadi sing dipenggali niku napa? Lha nuwun. Aku wis ora mampu, kedhepe ya ora. Netrane malah tingkem. Paring pangandikan ya ora. Mbok Bagong kae njajal nek iso, Gong. Gong. Wah ya. Udus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, Gareng wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude
Kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali Ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Yo. Engko nek ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Kowe terus minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan emang ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo gawes. Iya. Kadang minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja dundang Bagong. Oh iya. Ya, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake semangan. Ket mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah meneng wae. Setan ratatan menungso pakanane batang apa piye ambune kaya ngene iya sukses gene kalah oh jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine Ndara ning ngapunten nggih Den. Nih meng mergo sampean ben supaya lejar penggalian Ndara. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Wis sekilo kok isih mambu. Pancen setan tenan ta siji kae. Ndarane kok dintuti apa ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe ora. Hei Pak Rene. Kowe engko ketinggal ado. Wah, jan setanan. Mengarep liwate kok ngampet ambegan ora. Aku tahu opname. Mambuntute Bagong kaya racun tenan.
badhe anjabel negari Ngastina lan Kendraprasta sak jajanipun. Ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih menika kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lho la iya. Ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawakaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kuntri Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, mesine ora bakal kelakon tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nanging semune sira Putu Prabu wis utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo donya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe. Mbok anggep kaya wong Papariman Ngulandara, mbok anggep kaya wong Jalmawanan. Ing atase kuwi pamanmu ing Pancala, angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunti Talibrata. Parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa, nanging malah mbok anggep kaya dene wong sudra sempali. Oh, Putu Prabu, Putu Prabu. Kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok gegirisi temen. Apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa? Yen to nganti cukeng lan adreng nggonmu ngukuhi utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki, bakal dumadi. Marata coba pitungen. Bakal pira kae wong kang ora ngerti kenthang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan. Padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe. Bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendraprasta. Upama ta Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendraprasta sak jajane, mesti wae Pandhawa bakal nampa. Yen to Pandhawa nampa, Putu Prabu ikhlas. Sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ngoning Tegal Kurukasetra. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana. Kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes. Monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging prenatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking Nalindra. Paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula. Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina. Sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggon penggalihipun. Ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsarakaken sengsara uripe. Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik, ayem, tentrem. Nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau. Kawula Ngastina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra walaka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula Ngastina kuwi ayem tentrem, nanging sejatine keng dumadi sewalike kaya sing tok aturake mau Suman. Nggih, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parengaken matur ing Rama ing Mandaraka sakmangke namung badhe caos atur. Saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepalih. Nanging wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak Ngendraprasthanipun dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa. Margi
Menapa ta sababipun dening Kang Rama ing Mandharaka wantun matur ing kados mekaten kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula pendholan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula pendholan Kurawa menika ayem. Serananipun jengandika anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng panguwasipun para Pandhawa sak Ngendraprasthanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewowoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasin ing kahanan jagat menika sampun kewowoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh brana picis negari Mandharaka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Ngendraprastha kawangsulaken dhateng para Pandhawa menawi panjenenganipun anak Prabu kepengin dados Nalindra. Mandharaka kula aturi ngagem. Mandharaka kula aturi ngagem petah, nggih petah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih nanging petah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawadara. Wonten taring adawuh. Atus pundi manggiwun Bapa ing Sukalima? Lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor juk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Nger. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng Bapa ing Sukalima, ingkang Bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang ndedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama Sinuhun Prabu Dastarata hingga sapriki kula suwita dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina. Mila pangraosipun ing Bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika ngekahi negari Ngastina menika lan Ngendraprastha kula ugi nderek sabab ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan menawi jengandika cugeng inggih menika ngekahi negari Ngastina lan Ngendraprastha sak jajanipun Nger anak Prabu Ngastina. Permara remang swamya ngambrang kadi karonaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo long lalu mangulati didem madyaning pasewakan negari Ngastina paribasane kaya betet sewu neba pategalan pandinganipun para sepuh tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana saya kodheng penggaling nata ing Ngastina satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking sela-selaning pelarapan katingal bingung nata ing Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara dupi mandhap saking kreta nenggi nata ing Ndarawati ingkang minggah datuleha karya cingak kang samya mlat kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana wau tatkala narpa Kresna tan tulusa
yatanganing kalang panaglar pandhan moncar non lir kekonang sorang sorot tekan padang Om Jagat Dewa Bathara Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Prabu Ndorowati rayi Paduka Ngastina ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yayi, kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo. Kula tampi ndadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Ndorowati katuran Karaharjan. Nggih, Paman Prabu salya ing Mandaraka. Kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Paman. Nggih, kula tampi nggih. Dawa sami-sami. Putu Prabu. Padha kanthi harja sarawuh munggir Putu Prabu Kresna. Eyang. Kemarin ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Iya. Ndak tampa pangestunipun Eyang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Anak Prabu Ndorowati katuran Karaharjan nggih. Bapa Penemban Soka 5. Winanting suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Oh inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Soka 5. Koko Prabu wonten dawuh. Damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka Punggawa lan kawula samya alok mrayu wonten krita ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun. Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika boten saking pikajenganipun ing Raka piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ingkang Raka ing Dwarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun boten sanes kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan Ngendraprasta sakjajanipun. Lan mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang Raka ing Dwarawati menika boten kok badan sepata nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan. Inggih menika Iwang Pikulun Naroda, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lelampahan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina lan Ngendraprasta menika Yayi. Lenging saking menika suruh sanget panyuwunipun Raka ing Dwarawati dinten sakmangke kepareng paduka Yai Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Bratayuda badhe kelampah menapa Yai Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprasta sawetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu kula mboten tuwin dereng saged munjuk atur dinten samangke. Gandheng Koko Prabu menika kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin daharan ingkang sampun dipun samektakaken dening Paman Harya lan kadang kadyan kadang paduka para Sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyangunjuk sarta tuwuk nggih adhahar. Satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndorowati. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kawandasa dalu kawandasa dinten menika kula mboten nedha waing dami. Kasranipun kula nedha nglampahi poso. Kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adhahar
dedaharan ingkang mirasa. Krana sowanipun ing King Ndarawati menika minangka dados panengeraning lelampahan jagat ing badhe dumados menika Yayi. Lho Prabu mboten kepingin sanget tirta kamboja ingkang sakalangkung seger. Dedaran woh-wohan ingkang kanyatanipun sak mangke sampun kula sugataken supados sak mangke paduka Cengkoko Prabu ketingal seger tindak tebih saking negaring Ndarawati dumugi negaring Ngastina. Nggih anak Prabu. Menapa ingin dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten kok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Anggenipun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu Ndarawati menika lair batin sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten-boten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang Paduka Sata Kurawa. Kartamarma Dursasana kadang mutu dawuhana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Ndarawati. Nggih, paman ngestaken dawuh. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika winuring semu ing Prabu. Monggo menika rambatan sampun jumawis. Monggo nggih. Sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Ndarawati badhe andhuwa dhateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo kula aturi ndhahar kula aturi nyekecakaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Ndarawati sampun ketingal seger nggih dhahar miwah tuwuk nggih ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun nggih gunjang ganjing langit kelap-kelap baton Alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milapana dhateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Senguni tuwin sangyaning para Sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandene sanata Ndarawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyana Patih Plasa Jenar sigra ngawi sangganing para Sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawiging diri angasta sakathahing pusaka ambyuk angruket nata Ndarawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Aja nganti ucul. Kinaraya Sangya para Sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndarawati. Mengajab arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para Sata Kurawa. Parandening mangke grayah astaning nata Ndarawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Ndarawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat.
Macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomoro. Ayo sirnakno aku legane ati. Geger madyaning negari ing Ngastina. Salang tunjang rebut ucung lampahing Sangya Parasata Kurawa golek papan pendhelikan. Jerih kalawan pengamuk ing Nata Ndarawati ingkang wujud diyu nganti sundul ngawiyat. Gedhening Nata Ndarawati kocap ing mapan wonten telenging kedaton nenggih Sang Dastarastra tuwin Dewi Gendari. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur. Dari Gendari. Kula wonten maring adhawuh. Gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping 2 duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Ndari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100, Ndari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning Si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku aku kok duwe rasa kuwatir. Tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh neng peperangan. Sesuk piye Ndari terusan? Tobat mestinipun menyang sampun ngantos menggalih perkawis ngados mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semanten anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para sata Kurawa. Ose. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kahayane kono ngene apa iki Ngastina Ketaman Prahara apa piye? Tobat kula piyambak mboten mangertos Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindhu apa piye Ndari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang mawe gandrung. Kocap kacarita eling-eling Sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese mboten saged nyumurupi gemlaring jagat. Cacat netra dupi midhanget swara ingkang gumrusak awit pengamukipun yaksa. Bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindhu bumi prakempa. Parandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajriing para kawula angesuk bebeteng kinarya lenggah Sang Adipati Dastarata. Saya rasa pangesuking para kawula miwah Sangya Parasata Kurawa. Rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Dastarastra miwah Sang Dewi Gendari dadi lan patine.
Oh. Hey, yo. Gugu karepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan sing dadi punjeriming negara Ngastina. Oh, dadah luwih becik negara Ngastina tak untal ming ora dadi perkara. Arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa. Kedadosan saking Ndorowati tanggap prisangkane ka putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora bengger ayo rucat to nggih. Ayo. Kencang warudaya pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kok Ngastina. Lah kok jagat iki tok untal wae kok lho gedhemu ora umum kaya ngono. Ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina. Menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda. Ning kita nerak macak nerajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo Racat, ayo Racut. Ayo Kake. Maliya kaya wingi uni ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliya kaya nata Ndorowati njoe nguni Kresna.